Ya mas. Ya apa? Munggah ngarep ono mas, bisa mas.
yo no le. Oh no, de plan. Mbo. Tuh kena untuk tangan. Beduk sih bos, ngasuh bos. Tak kira saya start pomek wong wolu tiba ya kayu. Apa ipit? Ndak, katosin sing iki yo. Ya ke jan meneng ini weh. Wes lho. Aku sing kanan narik pas nang tak kawul ngene tangane sing kene nggo teli. Kene yo ki. Kene kena idek mu kene transform. Iki kok tindakan bajul ah. Ibu iki rasane. Ayo. Anune iso kecantel nang opo yo? Urip iki ya. Mati. Nyah, entek. Entek baterainya. Mang sak jam. Mana mati mandek iku ki? 65 menit. Bos, baterainya tak di sama baterainya. Yo kita akan doping. Ini kok kilo ya? Ini hijau lebih banyak apa? Three in one deh. Thank you.
bisa.
Tapi buku template nasi kredit kan tak sampai dah dewi. Tidak. Bensinnya, sudah mau tunjuk tak bensinnya. Gak ngarep kono mas, bisa mas.